Bismillahirrahmanirrahim. Keparno kula matur wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Kanthi salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkah dalam swastiastu namo budaya. Salam rahayu. Kaunjenengan kaharejan sehirasane Gusti Kang Hamrobo saha Hamsesa. Ugi tansah kapategak dhumateng panjenengan sedaya waktu. Dinambakan satu campur tangan. Ini para sesepuh ingkang Nestitiati ingkang Budoyo paring kamilau kakung saha putri ingkang gandya mulya. Kepareng kula matur wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Semoga kula derekaken mangke puji hastawa puji hastuti konjuk ing ngarsane Gusti Kang Mruberat Allah Subhanahu wa ta'ala. Awit punapa Bapak Ibu, awit kersanipun punapa kemawon panjenengan sedaya saged hanrawuhi lamban tata cara kang badhe sinelani. Shalawat ugi salam konjuk ing ngarsane Gusti Kanjeng Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang syafaatipun kita tuanku ing dinten yaumul akhir. Wonten ing dinten Senin Surya kaping 16 Desember kalih 24 mondoni karsanipun Kang Hayam Ugati Bapak Imam Amin dalah Ibu Siti Suharni ingkang maharegya siwi putra kinasihipun Mbak Lita Hanifah Putri Sarjana Manajemen ingkang sampun kajatu pramit dening Mas Bagus KLS Dasar Gunawan.